destinasi wisata yang ada di kota Kabupaten Jepara. Pulau Panjang selain menawarkan keindahan alamnya, pasir putih, air jernih, dan hijaunya alam, ternyata di Pulau Panjang ini terdapat beberapa misteri. Salah satunya adalah makam tanpa identitas. Ini menarik tim Jejak Mas Gun untuk menelusuri, mencari fakta makam siapakah sebenarnya ini. Karena di batu nisan tak pernah ada nama, dan beberapa pedagang yang ditanya tak pernah tahu sejak kapan ada batu nisan di sini. Ini menjadi tantangan tersendiri dari tim Jejak Mas Gun untuk menguak misteri, mencari fakta apa yang sebenarnya terjadi di Pulau Panjang ini. Kami dengan cara terbiasa kami adalah mediasi. Malam tiba, kami bergegas untuk segera menuju lokasi syuting untuk mencari fakta-fakta yang valid langsung dari gaib itu tersendiri. Segala informasi akan kami berikan kepada seluruh masyarakat pedagang yang ada di Pulau Panjang, dan kami share di YouTube untuk pengetahuan masyarakat sekitar Jepara. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih di edisi Pulau Panjang. Untuk pemirsa yang ada di rumah, kali ini perjalanan kita atau di titik kedua, kita akan mencoba untuk menguak sebuah makam yang ada di Pulau Panjang. Kita sudah tanya-tanya masyarakat yang berdagang di depan, tapi tidak ada satupun yang tahu ini makam siapa, asal usulnya bagaimana. Dan malam hari ini kita akan mencoba untuk mencari tahu ini makam siapa, dari mana sejarahnya. Tujuannya adalah supaya kalau kita tahu ini makam siapa, insya Allah kita bisa palilahan, kirim dongo kalau kita sudah tahu namanya. Tujuannya itu, tujuannya adalah mencari informasi tentang ini makam siapa, dari mana, sejak kapan. Dan kalau kita sudah tahu ini namanya siapa, insya Allah kita nanti bersama tim akan kirim palilah, kirim dongo untuk beliau. Seperti biasa, andalan kita adalah mediasi. Oke, kita akan mediasi, mencari informasi supaya lebih detail, mencari informasi dengan cara kita. Oke, kita akan mencoba lanjut ke teman kita yang sudah siap mediasi. Oke ya, kita langsung menuju teman kita. Yuk. Oke teman-teman, ini teman kita, seperti biasa langganan kita, Mas Joko. Sudah siap ya Mas ya? Tujuannya kita baik, tidak mencari yang neko-neko. Semoga diberi kelancaran ya. Semoga diberi kelancaran agar kita bisa memberikan informasi kepada masyarakat tentang apa saja yang ada di Pulau Panjang ini. Oke ya, biasanya saya yang membantu untuk mendorong untuk masuk ke Joko, tapi kali ini kita minta bantuan teman kita yang untuk memediasi. Oke ya, Mas Supit, monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbah, niki anak putu wayah Budi mriki pengen silaturahmi kali jenengan.
Aten banget namine sampean sinten? Aku macan putih. Macan putih. Mbak ajeng tangket nggih, Mbak nggih. Ajeng tangket ning mriki enten makam. Jenengan sing njaga makam mriki. Pripun? Iku makamku. Oh. Jenengan sing gadah makam niki. Namine sampean sinten, Mbah? Iya, yang macan putih. Eyang Macan Putih. Nek kula mangke kalih pripun? Ijik sedulur. Yang sedulur. Tesih? Sedulur yang Tesih sedulure yang sedulur. Mangke nek kula kalih rencang-rencang ajeng palilan, kula atas namaake Macan Putih napa sinten? yang macan putih. Eyang Macan Putih mawon nggih. Dadi mangke kula palilan sampeyan. Aku wis ngerti kowe bakal dengerin kabeh. Bocah-bocah ngerti kabeh tak duduk apa wae. Wonten nggih, Bang. Bakal tak wae bunga sitok. Nggih, alhamdulillah. Ya kowe bocah yang sedaya bocahku. Wonten alhamdulillah seduluran nggih, Bang nggih. Nggih, kula mriki niate nggih silaturahmi goleki makame sedulur supaya putu wayah niki saged kirim donga panahan ngangge jenengan lan dulur-dulur sedaya ngoten nggih, Pak nggih. Ora masuk bocah iki. Termasuk bocah niki nggih sing gadah raga niki nggih. Jenengan ning mriki mbiyene pripun, Mbah? Sampeyan mriki niku ngok silaturahmi Tang terus nang ngunakon li. Mbah sampeyan Aku mau ngangop kok kowe wedi. ning mriki pun dangu, Mbah. Biyene sampeyan asale saka pundi? Ora usah kowe takok wae. Aku mau disanjani yang musodo. Tak centehno panggonan iki kabeh wae. Nggih, nggih, nggih. Dungokno kuping. Nggih, nggih, Mbah, nggih. Nang kono iku beli Mbelit. senunggoni. Wong wedok ayu wujud ora. Lho, nggih. Dek wau pun Dungokno ketemu. Yang kene aku Macan Putih. dengan foto hijau nanti gue gak kena ganggu ini kono iku keramat panggonane hati-hati tenan gue gak kena pokoknya nang kono iku aku dhewe rawat rawani ngono pokoknya saja oleh-oleh kono iku akan ada ketemu saya bumi mana ya le Sing uwit di pondasi niku, Mbah. ora kena ngomong Ngoten nggih. kowe wis diwehi ngerti ya Nggih, nggih, nggih. iya wis ora kena ngomong Napa niku wau, Mbah? Buta ijo. wis dikandani kok ngeyel iku Nggih. banyak aku wis ngerti kowe paling dablek kowe mulai tek sodo sing dablek kowe Tapi nek kirim donga angsal, Mbah. iya ora oleh setah Ora oleh berarti nggih. wis dikandani kan lho kok kandhane angel kuwi Mbah nglanjutake ndek wau. Wau dhewe malah Nggih, Mbah, nyuwun ngapura nggih, Mbah nggih. Berarti tangklet masalah niku wau. disebut Enten, Mbah. Monggo. aku sembarang tetek iki Assalamualaikum. Waalaikumsalam Brit aku ngerti kowe bakal ngrene aku ngerti wis tak siap bukan nang kono terus apa nih ya aku ya isi Wan yo wis tak siap ibu bukan nang kono Nggih, yang Mbah yang. terus apa nih menurut kowe siji Anwar Anwar Kau yang mengaku yang saya membantu Kami rawat. siap itu gimana kamu ini engkau tuh cimok dewe tapi ora kena meri jatah hebat lagi dewe ya
Karena melu ya. Iya, Yang. Terus anane muridku. Jan. Ah, iki dablek dhewe iki. Wes. Jan. Entarane angel. Wes. Kalau wong tua nih. Iya, Mbah. Allah ini. Tua menang bojo ngono lho. Nggih. Apa bojo piye kowe? Ayu, Mbah. Anu. Iki dongo diapa lagi? Bagus tok. Wes, hubunganmu nang kana kok. Tapi ora kena mari. Cilik hubunganmu. Nggih. Tak malah cukup dhewe. Ana jalan siji. Sik tak eling. Udah. Ngotang barang lampu. Saya ini bukan ngono ya. Nggih, Mbah. Saya kata mari. Jamu nyoting ya. Ya iku ndokmu. Openg wae. Ngapa ngetung ora tau. Goblok. Janane siji. Salah itu dhewe. Nah, Bapak Eno. Allah tuwa goblok. Iki kene, Mbah. Kelakuane mung sombong pamer kok. Alah, enggak usah kangen salam. Alah, ngerti ya kan kok kamu dhewe iku. Kangen pamer kok. Wong tuwa wis kandhane kok iso pamer pegaweanmu. Allah. Wes ana kok bebungan jebok dhewe ya. Nggih, amin, Mbah. Jangan mari. Iya. Karone Nggih. tuwek. Ya. Mana jane siji iki. Eling-elingi. Gun. Iya, Mbah. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pripun, Mbah? Bocah sing siji nanti. Ngadeg iki, ngadeg. Eh, Oh iya. Ngadeg iki. wis niku kersane, Mbah. Ya aku tak paling hubungan ngono lho. Pun niku urusane kula mawon. Ya. Kang puji pandonga mawon kedah dadosin napa saged nrimo kenyataan ini. Ya sanggir. Lu tak titipno bawakmu bubungae, terus sanggir sampekno ya. Sing penting ngiling-ngilingen. Oh, cah iku. Dan aku wis tau Nggih. nemboni. Wong wedok wae sing dipikir. Wong itu ngono ku lha apa? Oh, Kandhane angel kok mesti itu ngo. Pak wong wedok sisan. Allah. Kandhane mari lho, tas don lho. Wis kadon lho mari. Oke. Kembali lagi pun. Oh, ya ana bunga ya. Nyedak kabeh nyedak. Ya, Tunggu kene. Assalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam. Niki sedaya putu wayah wonten mriki. Oh. Dereng ingkang kasebat niku telepon Wawan Agus. Sik. Madi. Sik. Paman bocahku. Wajib tak wae ibu bunga. Oh, Nggih, Mbah. Iki wae bocah. Oh, aja wae pegawaimu. Nggih, Mbah. Aku ngerti. Kowe sayang banget karo anak bojomu. Nggih, Mbah. Kowe diloro ati. Kamera. Nggih, Mbah. Jangan bocah iki foto. Loro ati bojone. Mau sane sampe kowe. Nggih, Mbah. Wates suwun, Mbah. Aku tak buak golek neh. lho kagungan garwa sampean. Iki boyo yo. Kayak boyo. Nggih. Ya alhamdulillah saged bebungae sedaya wonten mriki. Nggih sedaya niki maturaken sedaya wonten kalepatan kalih bocah-bocah. Aku Niki putu wayah Agus. Kalih putu wayah Jumadi. Alah yo. Murid kabeh kok kene. Lah nggih sedaya kan sanak gadang nggih sedaya. Gun. Nggih. Aku mentah kok. Pak arep iki ora melu. Oh ngoten nggih. Solimmu Nggih. ora melu. Nggih mboten nderek. Alah. Ya bakal tak kei bunga. Sare rak melu. Nggih sedaya niku kan sampun ditugasaken dadi atosipun dindatuwah nggih jatahe sing nderekaken mawon ngoten. Kedah mangke niku simbolan gambar lambang atau napa kados ngoten. Jana siji. Nggih. Agus. Rundul dewe.
Assalamualaikum. Salam Gus. Ya, piye le memiang. Ayo bah. Allah. Kerja tak nutuki mondar pegawamu. Muteng bae kowe. Mbah. Ya kan untuk meninggal ngono. Nggih, matur suwun, Mbah. Wis sak kena mari karo kancane. Nggih. Lah iku sapa wong telu iki? Mbak yang macan putih. Nggih, Iku sapa wong telu? nggih sampun kesane niki. Jumati. Nggih niki ngeten. Petuaya Jumadi kesane matur. Alah iki aku ora tau kok. Ora tau mali lahi pegawane becet ae lha apa? Duwe Nggih bunga. sedaya niku kan wonten papan penggawean gambar diantar. Nah, wis kene ae, Gun. Nggih. Catahe boyo kene Jumadi. Oh, ada. Apa boyo diwaki? Pegawane medok. Apa? Lah niki kula ajeng Wes ki bersyukur Jum. Untuk Nggih. bunga aku. ajeng sanjang. Niki insyaallah dadi sedulur dadi akan rencang lan seduluran paguyub ngaji rasa jejak Masku. Niki kedah apik iya ya. nggih kedatengan sedulur melih saking Bulungan. Artosipun nggih wonten asmanipun tunggal Kamal Ayo Kamal. Yanto kalih Oh. Panji. Nah, Panji toh? Yo, Panji. bakal dadi muridmu Gun. nggih nek kula istilahipun boten kedah dibahasaken ten murid sedaya niku ngangsu sareng-sareng. Nggih. Thank you. Oh, yang tok. Ini. Kowe wis susah-susah tekan kene. Yo wis tak wae bunga. Tapi rak nomeri ora ono sarine. Yo ngono, maka kowe bocah anyar to. Terus apa nek kok? Pendi. Panji. Panji. Ngomong apos-apos Gun. Ampun ngoten. Apa gawean manusia ya mung iku. Nggih. Waalaikumsalam. Sing sapa? Pandi. Pandi. Iya. Insyaallah sedaya niku ajeng gadah kagungan keniatan nggih nyuwun puji syukur sedaya ingkang Panji sing dadekaken keinginanipun mugi saged kasembadan Ya, nggih. sini ae. Nggih. Tak bunga kana kok jebok ya. Satu ae sapa sih tae? Ramani juga. Wah, parani. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alah. Iki biyen bocah tetek. Nanging dosa atine. Tapi ora kena sombong. Ya, wis dadi wong sugih. Monggo meneng ae. Ben menungso liyane ape ngopo-ngopo, kowe ora usah peduli. Lho, aku yo ngerti. Kowe cedak karo bosmu, bondone akeh. Elah, yo nang kono yo nang bocahku macan. Sing ndelok sing mlebu bocah iki. Nggih. Wis kono iku. Tesih wonten melih Sama. Putuwaya Hengki. Ah, iki tanya. Nyoting neh. Iki kebagian tugas nyoting niki. Ya apa-apa. Wis lagi tugasmu. Kowe gelem kok. Nah, aku mau nyoting mbah. Mending dolanan wong wedok. Cocok wae. Punten, Mbah. Punten. Sampeyan ditakut. Lawal leres sendang sentem mriku name sedang kuniran, Mbah. Hal ki iso ngerti. Kon iki. Kula badhe tangkul niku mawon kalian napa bener nek sing adus ten mriku kulite mangke kersane niku kuning langsat ngoten nggih. Wah, Ciri khase wong Jepara. bocah ya. Hati-hati wae. Sebenarnya aku mau ngandali. Tapi malah itu demi ya wes. Bangun sama sih kurang siji mau. Hengki. Kula, Mbah. Lah, lali aku. Kowe tak bunga. Nggih. Tapi aku nomeri. Nggih. Anu kancane ya. Nggih. Terus kalau enggak
Mau ngomong suan-suan. Ngomong bisa bu. Ah, bocah iki aku tak omongin bingung carane. Rip. Dalem, Mbak. Aku tak mau guna awakmu. Telepon nggih. Bocah iki kok kajan ono kabeh. Nempel. Ngarep. Di bocahmu. Bocah iki dikataane aneh-aneh. Irung lebih. Aja. Bro nopo nih? Bro. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbah. Assalamualaikum. Aku agak mulai. Oke. Sepulane, Mbah. Ya kok sing mlebu kok wong liya piye? Oh, penting banget malah dibukane karo wong liya. Aduh. Ano nih? Oh, cari kanan yang pengepul awakku malah ngoliyo. Wis, tanam saiki. Tegane. Ngampani awakku ora kuat kowe. Lah kok saiki. Cek tani. Tak enak awakku sik. Nah, sabar. Wis. Assalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam. Nah, niki wau sampean pengen ngobrol kalih Joko. Monggo jenengan ajeng samping nopo. Gimana? Awakmu karo pokok iki. Karo balamu sing siji. Percaya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Awakmu iki wong telu sepasang. Tak kandhani. Nanging sepasang beda wadah. Dadi awakmu jenenge. Ananging kanggo pitutur lan ngomong. Dapu marang sumber loro. Allah. Ya le? Nggih. Aja dadi ngari ati. Penting. Assalamualaikum. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbah, kali pinten niku? Yang Joko. Eyang Joko. Nggih, niki Joko nembe entuk wejangan saking Mbah Matan Putih nggih ta nggih. Ana apa jenengan pengen Gun. Ora kena ditokno Gun, aku mung apik jagung karo macan putih. Ya, sampean jagongan kula. Niki pun nyekapaken wedal. Yang Pulau Panjang pun ngendikan kula gadah tugas. Iya. Sampean sinten? Aku yang Joko. Aku mau pengen Oh, nggih. ngomong jagung karo
Nggih. Ora aku macan putih. Ki wis tak ngerti to, Gung. Nggih. Iya nah, aku iki istrine yang aduh. Dungokno ben do ngerti kabeh. Nggih. Ben ora salah paham ya. Nggih. Ya wis aku tak bali wae. Nggih. Tuh, fokus ke lampu. Kita akan coba untuk mencari ke pusar makamnya. Yuk. Lampu. Tangan buka. Kan masih sota pecah. Ya, napa Udah minyak. Oh, minyak itu. Minyak dulu, Yes. minyak. Pak. Minyak sisik. Ya. Ya. Selesaikan Jan. Wawancara. Kun. Terus dinampani toh? Sampun. Sampun. Kamera. Oke pemirsa, penarikan sekaligus penguncian bebunga yang diberikan Mbah Macan Putih. Alhamdulillah sudah kita laksanakan. Sekarang tinggal pembuktian. Kita lihat bebunganya bentuk dan rupanya seperti apa. Oke ya, ini Mbah Macan Putih masih menyaksikan di sini, tapi kita keluarkan dulu biar tenang. Nah, sekarang tinggal pembukaan. Apa bentuk rupanya bebunga yang diberikan Mbah Macan Putih kepada sedulur-dulur yang ada di sini. Gitu ya Mas ya. Iya. Insya Allah. Ya. Bisa kita lihat sama-sama ya. Kamera. Monggo teman-teman yang pengen lihat, disaksikan bersama-sama. Ini nggak tahu. Kayaknya alhamdulillah Al-Qur'an ya kayaknya ya. Ini Istanbul. Al-Qur'an. Ya, pemirsa, Al-Qur'an Istanbul ya kayaknya. Alhamdulillah kita memanjatkan puji syukur dumateng kali Gusti Allah Ta'ala. Amin. Bahwa kita dapat kesempurnaan. Dibilang Eyang Macan Putih tadi dapat berbunga satu persatu, tapi isinya ini jagat ya. Insya Allah jagat ini ya. Yes, sebentar yang Allah. Nah, kita buka, disaksikan Eyang di sini, nggak masalah. Ini. Benar. Ya. Ini bungkusnya kulit ya. Dan tak langsung.
ada syariatnya Arab. Ya cukup mengingat ini aja, kita nggak usah dikeluarkan, yang penting sudah terbukti. Boleh Mas wawancara nggak apa? Ya, alhamdulillah. Panjang yang Teman-teman, ini yang dijanjikan sama Mbah yang Macan Putih yang Pulau Panjang. yang ada di Pulau Panjang, ya, yang ada di Pulau Panjang. Ini kalau nggak salah yang biasanya kalau orang biasa menyebut ini Istanbul. Ya, Al-Quran Istanbul. Al-Quran Istanbul. Quran Istanbul ya. Nah, bentuknya seperti ini. Bungkusnya kulit itu. Bungkusnya seperti ini. Ini seperti ada kancing ini. Ini kayak kulit. Nah, kulit memang. Nah, kulit. bentuknya awalnya seperti ini, tertutup seperti ini. Ya, ada kuncinya seperti ini, slop. Lalu dibuka seperti ini. Nah, bentuk dalamnya seperti ini. Nah, oke ya. Oke. Ini bentuknya seperti Al-Quran atau seperti buku seperti biasa. Jadi ini banyak lembarannya, tapi ini merekat menjadi satu. Nah, contoh seperti ini. Nah, ya kan? Nah, jadi ini merekat menjadi satu seperti ini ya. Oke teman-teman, jadi ingin saya sampaikan ini berbunga bonus piala untuk kita. Tujuan utama kita adalah tadi mencari informasi tentang ini makam siapa, dan beliau tidak mau menyebutkan nama aslinya, tapi dia memberikan nama pangkatnya atau nama jabatannya atau nama samarannya, yaitu Mbah Macan Putih. Sampai saya tadi bertanya, kalau saya mau ngirim doa atas nama siapa, ternyata beliau masih tetap menginginkan atas nama Mbah Macan Putih, gitu ya. Nah, ini benar seperti ini, sesuai janji kita bersama-sama. Nanti kita palilahan atau ngirim dongo ke Mbah Macan Putih sebagai tanda terima kasih karena sudah memberi informasi banyak hal tentang Pulau Panjang, sekaligus memberi berbunga seperti ini. Oke ya, buat teman-teman bisa merapatkan barisan untuk palilahan pada Mbah. Alhamdulillah, malam hari ini kita sudah berhasil mengeksplor Pulau Panjang, mencari sejarah-sejarah Pulau Panjang, mencari sesepuh siapa saja yang berada di sini. Alhamdulillah, semuanya berjalan dengan baik, berjalan dengan lancar. Kita mendapatkan beberapa informasi tentang Pulau Panjang, sehingga kita juga tahu siapa makam yang ada di sini, sehingga kita bisa mengirim doa untuk beliau. Dan tentunya ini kita sebagai pemuda atau orang Jepara sendiri, minimal kita tahulah apa yang ada atau apa yang terjadi di Pulau Panjang, karena ini bagian dari kita, bagian dari masyarakat Jepara untuk kota Jepara sendiri.
Sekian dari kami, Jejak Mas Gun. Semoga tayangan kami bermanfaat untuk Anda semua. Jika ada salah-salah kata, kami mengucapkan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.